kepinteramu karo warga masyarakat Ponorogo ya mangga alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane kapindo mulyaken ing wektu Sungkem Pondok Gus Reza Pondok Pesantren Darul Falah alamate anak soleh iku papat baktane mukmin anut ing syariat kang dingin lisane alus ngendikane
Para lenggah nyuwun tepuk tangan untuk produk dari Ponorogo Umi Hafifah. Nah, iya. Ah, sinden pusat iki. Elok tenan. Kok rene iki ngapa? Bintang tamu ya begegek ning ngarep terus. Melih to, Pak. Arep lungguh ora. Kula kinten nek sampun Ora iso wong sesuk bayaramu karo kancane beda kok. Lho kan kacek selawe. Kacek selawe. Ora ya, kacek 20. Lah iya. Nggih. Iki pamundhute sapa jenenge saking Pak Lurah karo Pak Sunarto mau ngersake nyidam sari. Oh nggih. Nyidam iki tegese pepinginan yang sangat suci, sari adalah hal yang penting. Sing penting ya kuwi kanggo warga masyarakat ing Sukorejo tetep manunggal nyawiji. Wah iya. Tak golekne kanca. Mbak Diajeng Chandra Mulya men turun panggung. Ya. Cublak suweng. Yuk, tetos. Cublak suweng keteng kelantar pambukan tunduk kuda pampo meralere sapa guyu gawe hake sir bang dele kopong sir bang dele kopong. Cublak suweng keteng kelantar pambukan tunduk kuda pampo meralere sapa guyu gawe hake sir bang dele kopong sir bang dele kopong sir bang dele kopong. Luar biasa sinden loro iki menik-menik kaya benik atom kabeh. Lek si Umi iki pancen ya sik mahasiswi, ya isih bocah bau kencur. Ayo. Lek Mbak Diajeng Chandra Mulya, Mbak sik cilik ning parandene wis rabi. Wis palakrama. Mula tak kek rambu-rambu pisan aja nganti para penonton mligine sing nom-nom iki kedanan karo wong sing wis duwe bojo. Ayo. Mbak Ayu kaya ngono ning kuwi wis rabi. Ayo. Ya ta, Nak. Kudu tak awer-aweri ngono lek nganti padha kedanan karo awakmu lah ya salah alamat Lah niku. nek sing wis duwe bojo kedanan karo prawan? Maksudmu? Gak apa-apa. Maksudmu? Nek sing wis duwe bojo kedanan Wong karo lanang prawan. duwe bojo. Oh, nek wong lanang duwe bojo kedanan karo prawan. Loh, kari prawane piye sik kuwi? Lho, pripun prawane? Loh, nun sewu tegese wong lanang lak wayuh to bakale kuwi. Heeh. Wayuh kuwi ora dosa. Nggih. Mergo nuwun sewu, ya to. Wayuh itu adalah salah satu penyelamatan untuk wanita di dunia. Kok saged Pak Yoyo? Lho, kowe iki ra sinau ora tau ngaji kowe iki. Pripun Gus? Nah, ngene. Gus apa dus ora? Ya, Allah menciptakan dua manusia, Adam karo Hawa, lanang karo wedok. Kagungan putra sing jumlahe ora kurang saka 84. Kuwi rata-rata dampit lanang wedok padha jumlahe wong lanang karo wong wedok jaman semono. Nah ta. Ning jaman biyen iki sering terjadi peperangan, mbuh perkara rebutan kekuasaan utawa perkara siar agama. Jeng rungokno. Nggih Pak Yoyo. Ayo, mula ngono kuwi akhire sing jenenge wong perang sing lumrah sing maju wong lanang apa wong wedok? Wong lanang. Wong lanang ta? Nggih. Mongko sing jenenge wong perang iki lupute menang ya kalah, yen ora lara ya mati. Mula akeh wong lanang sing padha mati nganti jaman saiki survei membuktikan jumlahe wong lanang karo wong wedok kuwi akeh wong wedok. Yen nganti wong wedok iki akeh, terus wong lanang sithik, wong lanang siji rabi karo wong wedok siji, iki engko wedoke turah. Paham? Ngoten to Pak Yoyo. Oh iya. Berarti wong lanang siji kudu rabi karo wong wedok papat. Ya ora kudu. Ora kudu papat. Tiwas engko bojone akeh rajamu malah ra kuat engko. Alane ngoten niku lak nggih tergantung istrine to. Ikhlas napa mboten? Nah, mutiarane wong wedok sing calone untuk swarga tundha sanga ketika mengikhlaskan suaminya menikah lagi.
Bu Kesi, pripun Bu Kesi? Nyapa kowe nyangkut-nyangkut Bu Kesi sing tak omongi kowe kok. Lah mbok menawi jenengan nek ajeng wayah kok. Ora, Oh, edan apa piye Oh, ora. tak kira lek dalange ya arep. Edan mau piye ora bakal aneh-aneh. Wis dadi sumpahku, Jeng. Pripun? Bojo ki Sumpah mung jenengan- siji ngono. Siji ning Solo, siji ning Tulungagung, siji. Sijine Tegese nek- Bu Kesi tak jak ning Solo, tak jak ning Tulungagung ngono lho. Paham kowe? Aku ora wani aneh-aneh nek maratuwaku kowe ayo. Nek bawa giman aneh-aneh tak idone. terus dibalang gedang. Heeh, balang gedang ya. Yo, Nggih. Ya nak nembang nak. Nyapa to sinden dadak sikile iki dijokne sisih ngopo kaya mau lho. Ngeten iki ben ora ben ra ndrawes apane swarane iki ben ora ngono lho Pak. Ben iso Oh. cilik. Oh, dikempit to. Ayo. Dikempe. Welah, kuwi para mencep kok lek Mas. Lah nek wong wedok ngene iki ra masalah ra ono sing ganjel kok. Ora oleh kaya ngono kuwi. Eh, Kene iki nggen pondok pesantren iso gonjang-ganjel ora. dengkule iki mau lho Pak nek ngene iki biasa. Oh, Dengkule iki lho, dengkule. dengkule. Oh iya, bener. Sik iki ganteng renek pelawake iki gen gayeng Mas Sulomo rene Mas. Ayo. Aku njaluk Ayo, Mas tulung. Sulomo. Dadi ceritane iki lanange siji terus bojone loro, ngono lho. Mas Sulomo ning tengah, ngono ta. Ayo Iki Kakak Mas Sul, Tio, ayo. sini Kakak. Pokoke Tio. ceritane sing gandrung sing wedok lho, ning sing lanang gayane kaya moh, ngono kuwi lho. Oh, ngono. Modele karo wong wedok ra kengguh ra gumun kaya aku lho modele. Ayo. Ya ta. Kaya wae ora tenanan. Wah iya kaya kok ya. Ya Mas Sul, ayo kene Mas Mas Sul. Sul. Ayo. Ora perlu omong apa-apa, cukup sedakep ning tengah meneng ae. Ayo. Wis kaya cakak gendera lho. Ayo. Ayo Mas Sul kene. Oh. Tak golekne salah satu pengrawit utawa wiyaga sing putihe kaya Cina. Ayo. Oh, arep bintang tamu nggo beskap dhewe ora. Saiki Umi ngrayu. Ayo, Ayo. Kethek. Piye kek aku lali cakepane apa to? Kaya ngene. Oh kaya ngene to. Sorry lali aku. Disenggol. Nah. Kaya ngene. Wong nandang sik to kene. Asmara. Ayo duh Kakang Mas. Duh Kakang Mas, Lumaing jagat kureping langit. lumaing jagat kureping langit, Ora ana priya sing ndak tresnani. ora ana priya sing ndak tresnani. Kejaba mung kowe. Kejaba mung kowe. Muga-muga Muga-muga tak dongake tak dongake. lepas parahmu jembar. Ora ding muga-muga tansah sehat selalu. Gagas waras. Lah wong digandrung Umi kok malah ndelik ning mburi kuwi mbok kira gapura apa? Heeh, gapura terus gendirane ya Sulomo iki. Ayo. Yo awakmu. Nah. Duh, kethek. Apa mau? Napa apa? Duh dewa. Aduh dewa ya. Rene sik Mas, lali aku. Aku ya lali kok, ya ora Pak Yoyok tok. Iya. Duh. Dewa. Awakmu jengkeng nok, jengkeng. Ngerti ora jengkeng? Ora apa-apa, agresif kok wedok ya. Ayo. Nah. Nah, ngono. Oh, bener. Aja sing kene wae. Piye? Jawa. Tak. Lah mbok nyoh-nyohno. Ngeten tok. Heeh, terus ganti gaya aneh aja ngono terus. Ambune iki bar ngarit apa piye to? Iya.
Kuwi pengrawit sugih kok ngarit ora. Lho nek ten griya nggih sambine ngarit tok. Iya to, Mas. Ayo saiki Umi. Welas. Welasana mring wak mami. Ayo to. Besok ayo to. Wong sik umur semono ayo to. Senengane kok ngajak Kleru sambung wanci dalu. Besok kapan katekan? Nah. Nah, apa? Lan wong. Umi, Bagus. Umpama asira nah kodih Tanpa perahu sasat sarah Jaladri. mesakne rumah saku malih sing lanang kaya denden sawah ngono to. Lho. Kamu agresif. Wong loro rong ngayahi kok njukuk liyane. Oh layak digandro wong loro nyawane Sik, iki mburi. tang lintang mikir kena Mas Ulomo. Ayo. Pikir dhewe Mas Ulomo. Iki iso nyuwara. Ayo. Suara kethek. Suara anu ding penggirong. Ngidam sarias moro apik. Tak kira meh kleru ya cakepamu. Ngidam sarias wajik. Kayak asmara, pinter iki Mas Ulomo ya penggirong hebat. Luar biasa kok ya. Makasih Mas Ulomo. Tetep digandrung. Ayo, ayo. Tetep gandrung. Joget. Joget ya. aja joget. Lah piye? Napa niki, Pak? Pripun? Apa? Pripun niki? Ngarita ora. Ya pokoke digandrung no, ayo. Lah apa aku tak nembang sampean mere. Ora. Padake munyuk saka mere ora. Yo angkaten diajeng. Nah. Ora ilang memanise aduh dadi ati salawase Bojo loro dasare suarane apik kabeh. Ngungkrum ning taman Sukosewu. Ayo. Dasare ya sing wedok cantik-cantik, sing kakung ya gantenge Jatmika ora umum. Ayo. Dipangku ning gazebo Taman Sukosewu. Bar kuwi diparani Bang Plecit. Ayo lari lho ayo. Ya nak diajeng. Ya.
Terima kasih Mas Ulomo. Iki ora kok penghinaan ora. Mas Ulomo. Tondo tresno. Sampeyan kersa dadi boneka permainane cah wedok loro mau. Nggih, nggih. Nggih, makasih nggih. Nggih, nggih. Nggih. Pak Dalang. Nggih. Niki wonten ibu-ibu ingkang ajeng salaman kalih jenengan. Nggih. Mumpun dicium lho, Bu. Nggih, salaman iki. Mboten haram nggih. Wah, nggih, nggih. Nggih. Daleme pundi Bu Sri? Oh, Purwosari. Ten mriki wau kalih sinten? Tetanggi. Tanggi. Nggih. Nika badhe mundhut lagu bareng nggih. Saged. Nggih, Napa? kalih Genduk Umi. Nggih, napa? Nggih, nika nak bintang tamu sekaligus napa putra daerah. Nggih. Nggih. Monggo Dek Umi kula nyuwun dipun napa pudang kuning nggih. Oh, nggih. Lek pudang kuning malah cocok. Nggih, nggih. Nggih Bu Sri leres. Niki dasare enten pamundhut. Nggih. Sekedap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pak Dalang nyuwun lagu Podang Kuning, Ratu Podang Kuning Genduk Umi Hafifah. Versi Samboyo. Kaya joget meneng TikTok ndingi kuwi. Ayo, ayo. Kuwi, Niki Jaran. ngaten Pak Yoyo. Nggih. Saderengipun kula menika aslinipun Boyolali. Oh, ngaten. Nggih. Nggih, gandeng kula diawe-awe kalih Warok Ponorogo, dados kula dados warga Ponorogo. Alhamdulillah. Nggih, nggih. Mbok menawi Pak Cahyo Tepang Dalang Gondo Kanidi. Gondo Kuntadi. Gondo Kanidi. Oh, Kanidi dereng tepang kula. Wartoyo. Oh, tepang. Nggih, Nggih, nggih. menika sederek. Oh, nggih leres. Nggih, nggih, nggih. Nggih, Luar biasa. sederek. Menika ugi kapundhut saking Mbah Kung. Sinten iki? Apa iki jenenge? Sak dadine. Oh, sak dadine. Oh, nggih. Gambuhe juga siap. Oh, nggih, nggih, matur nuwun. Ya, Nduk, Nggih. dikenangkane kuwi pamundhut Podang Kuning. Niki duet kalih jenengan, Bu. Anu cobi kula tak bawa. Oh, nggih, siap. Kula napa nggih mirsani YouTube nika Pak. Nggih. Jenengan nemu Dek Umi nika kok kula rot anu nggih. Nggih, Pak Cahyo nemu kula nggih. Nggih, wonten Nggih. pundi wayangan wonten pundi rumiyin nika. Nggih, teng anu jetis nika, teng Jetis, papringan nggih, kula temu nggih. dhewe brangkang ngoten. Nah, niku Nggih. kula terus seneng nonton wayang. Alhamdulillah. Lek seneng kancane akeh Bu sing nanggap lho sing kurang iki. Nggih, mugi-mugi mangtungane mengke nek mantu Amin. kula saged Amin. nanggep wayang Amin. jenengan. Nggih. Kalih Ibu Kesi Nggih. rumiyin tahun 95 Ibu tasih wonten Pak sinten Pak Anom Siroto. Nggih. Riyen sinten-sinten niku? Nggih. Bintang tamu riyen nggih ana nggih. Nggih. Cobi ya, Dek ya. Nggih, nggih, monggo, Bu. Ibu bisa enggak ya? Niki Nggih. mengke tak wonten anu nih, Pak. Wonten istilahe nek kula kan guru bahasa Inggris. Nggih. Lah riyen niku anggere ngajar, kula niku sok anu ngoten, napa menganalisa sebuah lagu. Oh nggih. Nggih. Lah niki Podang Kuning niku rak kathah sanget nek kula anu napa nggih. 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 Sabar to, Pak, Nggih. sabar, sabar. Nggih Bu nembang mawon nggih. Nggih. Pelajaran bahasa Inggrisnya teng sekolahan mawon nggih. Nananano, mboten Bu. Nadyan wujud temong peksi. Nggih, lho sing mirsani madhepe ngalor. Niku jane ketoke madhep ngetan ning diungkek ngalor, Pak niku. Nananano. Iya Bu Sri. Agaweta nining pronto. Nyolong petek lho Bu jenengan niku. Jenengan niku asline napa sinden? Kok saged ngeplek kalih cengkok kula? Jenengan kula saged. Nggih. Oh, ngoten. Heeh. Nggih. Alus manis nyengsem make. Belok no ya, suarane kaya Umi tenan. Heeh. Lek sinden kuwi Umi Hafifah, lek ibuke kuwi Umi Hom Pimpah kaya. Wasu
ling grantes Bu ayo nono golek isi podang jenar nana ipo bunga nano nyanding bisa dadi tombo luar biasa nyuwun tepuk tangan untuk Bu Sri nggih sae sanget Bu nggih luar biasa nggih niki anune lagune ngajengi Umi nggih nggih ya joget lho ayo iya nek pamundhute iki mau kudu joget jaranan ayo yuk tarik Umi Hafifah saking Pulung Ponorogo dados esuk awan ning
Sembah nuwun nggih Bu Sri nggih. Nggih. Alah, nopo lho repot-repot jenenge. Matur nuwun nggih. Wah, gayane Umi. Repot-repot yo ditampani Bocah, matur nuwun Bu Sri nggih, sehat selalu. Kalian bapakipun mawi sampun kepareng nyawer. Matur nuwun nggih, Pak. Nggih. Mugi-mugi dados amal panjenengan sembah nuwun. Wah, Mbak Wagiman joget. Ampun, Mbak. Semara tua kok nggih. Nggih. Terima kasih. Iki mau kejaba ngersake podang kuning uga gubuk asmara. Wah iya. Coba Mbak Winong karo Mbak Tri Hastuti Retnawati. Ayo. Menengo. Mangga-mangga Mbak Winong lan Mbak Tuti katuran mriki penontone wis ngenteni gubuk asmara wis dadi ati Mbak Tuti Winong. Iki jos-jos iki. Lek Winong iki joget jaranan malah apik iki mergo iki cah Tulungagung. Ya, jebolan saka Sapitri Putra. Ayo. Ya, biyen dadi akhirnya tak tambani terus tak napas buatan ya toh. Akhirnya mari sekolah ning Solo. Selamat malam Winong, Nawangse. Nggih, good night. Pak. Naiki sapa? Ku naik. Nah, napa, Pak? Good apa? Good evening nggih nggih kenging. Good night nggih kenging. Alah kowe iki cah Tulungagung rek kae dadak bahasa Inggris barang ngopo? Mboten napa-napa to, Pak. Lah bahasa Inggris kan bahasa internasional, Pak. Iya, ning awakmu lak kuliah ning UNS apa jurusanmu? Pendidikan bahasa Jawa. Lah iya basa Jawa sing apik malah top kowe. Aja basa Jawa nun sewu ngono ta ya. Ayo. Pripun, Pak? Nyuwun sewu, pripun? Hah? Lah awakmu sing Niki kan anu matur napa? mau supaya menyapa para penonton semua nembane iki lho. Ayo. Nyuwun sewu para penonton. Wilujeng dalu sugeng midhangetaken. Kowe esuk lek omahmu kobong mending ndang tek caramu ngono kuwi. Lah Omahmu kobong nggo ngono kudu lek kobong tulung lah kowe ora kobong. Nyuwun tulung griya kula kobong. Entek omahmu nggo. Dadi komandan upacara ya ora apik, kudune lek ya Pada pemimpin upacara, hormat, gerak kepada Sang Merah Putih, hormat, gerak mesti ya kepada Sang Merah Putih. Ora semangat no, ora. Mboten Pak, kula memang kalem-kalem ngoten niku senengane. Anu, maksudnya ngenten lho Pak. Kalem der ngono Pak. Maksimale mengke. Lah iso der iki aku melu seneng lek nganti kalem sek lho piye iki. Mboten Pak, maksimale mengke to Pak, klimake mengke. Oh, klimake keri ngono ya. Nggih, terus kalem riyen ngoten lho Pak. Bener lek pertama wis cepet biasane ndang bar malan. Rale ngoten lho Pak, rale. Ral. Nggih. Oh iya. Wis arep ral karepmu ora. Mbak Tri Hastuti Retnawati, aduh, kamu itu semakin lama semakin malam kok tambah cantik saja. Ayo. Terima kasih Pak Cahyo, sugeng dalu. Ning aja nyedak-nyedit mburimu Pak Lurah lho, nyedak-nyedit ora. Pak Lurah ngapunten nggih Pak Lurah, mboten napa-napa to Pak. Lah niki tontonan to Pak, nek kula madhep mriku kan ya jenengan kan ya lah rada entuk. Lah kesuwen nyediti Pak Lurah suwi-suwi bengkok entek Pak Lurah, ngerti ra? Pak Lurah, selamat malam. Pak Lurah. Tak kuweprok ora sopan ora. Mboten napa-napa to Pak. Anjir, selamat malam Pak Lurah. Anjir. Pak namung klenyam-klenyemi ongel gitu Pak Yoyo. Angel piyayi kaya ngono kok ya. Engko tak goleki nomor WA-ne anu. Ongel banget, ongel. Pak Lurah. Nah iya, pancene piyayi sing digoleki karo masyarakat Sukorejo ngono kuwi. Diam, tenang, namun menghanyutkan ngono. Nah, diam-diam meresahkan seperti saya. Kuwi lek kowe meresahkan ora ya. Ki ana pamundhut ki gubuk asmara. Nggih, Dibawani sik. Ayo. Nah. Selamat malam Mas Dar.
Iya. Itu adalah sapaan wajib buat Mas Dar. Lah iya toh. Heeh. Lama tak jumpa. Iya. Iya aja lemes toh Mas Dar. Aku tak semangati kok Mas Dar. Lah iya, malah gila lho tik ngono iki ora. Seneng kok njaluk kok Pak Yoyo. Ndek mau nang bis kok ngono-ngono ya tuh yo ngoten kok ya. Oh iya, aku ya seneng kok tik aku ngono kuwi. Ndak coba, ayo. Hanyingkar. Ini cengkok masa kini dan cengkok malam ini karena semakin lama itu kita harus semakin menikmati suasana. Iya bener, Iya. cengkokmu mari gemes janan. Iya. Jan kemampleng ngono lho modele. Oh, urung-urung dikampleng. Mbok ndang aku dikampleng Pak Yoyo. Moh, ora. Ndang. Hanyingkar, hanyingku. Ayo suara hantu. Pripun Pak Lurah? Sae to Pak nggih. Nggih lho Pak Lurah seneng. Aku seneng banget Pak Lurah. Ora ngerti kok Pak Lurah pancen ngene ning mengo Pak Lurah langsung ngene ya mau. Ayo. Jempolnya gede. Iya. Hawiwit tani hanyingkar hanyingku Aku pemoran dalang tak kon rene tak idoni kok tuti ora. Aja kemanyek-kemanyek diapik-apikke ora pekewo dipirsani karo Gus Idam ning kene iki lho ora. Pak Gus Idam Larso. Selamat malam Gus Idam. Nah, Ambene. Nika saged WA lho, ndek wingi WA kalih Winong lho Pak Yoyo. Iya ning isone kan voice note e ora. Nggih Yo. Pak, kula wingi ijen terus kula di WA. Piye? Mbak, jenengan kemana kok ndak ikut ngoten? Kangen kalih kula rekae, Pak. Oh iya, iki karo kowe le seneng kepati ana. Nah nggih. Heeh. Gek kopian ngoten, kula kinten wau jenengan nih, Pak. Muirip kalih jenengan lho, Pak. Kowe madakne aku karo Larso to ora. Pancen tak pacaki bocah kuwi ora. Ayo ngangge sarung, ayo ngangge hem. Kledang anu kados Pak Yoyo ngoten. Ternyata Mas Larso. Ayo, tiwas karo ambung ya mau. Ayo. Ya nang. Awakmu genti nang. Oh, kula mboten saged lek ngoten niku. Mas Dar. Ling sam yen Lho ngene iki ti apik, prasaja ning nyenengke. Dasare ya Winong ya ayu, prasasat kaya Bathari Kumud Ratih. Lah nek kula kados napa Pak? Iya. Komodo. Ya komodo nyaplok sampean to ya. Ah iya, kowe komodo wedak aku Tak lanang. caplok ya. Karo wong lanang le ganas ora. Sik, Tuti. Piye dalem Ibu? Kowe iki apa ora duwe perasaan? Ya Allah Ibu. Aku ki bosmu lho. Inggih ngertos Kok nyaplok Pak Yoyo. Pak Yoyo iki bojoku lho, tak pecat lho kowe rek aneh-aneh. Mbak jenengan mboten ketinggal ndek wau. Lho malah ora ketinggal musindan semono gedene padake lembut apa piye ora. Wah, jan bangsat awakmu. Ibu, ayo mulai liar no Mbak Kesi liar malam ini. Wes. Bene ya. Ayo. Ya aku panas lho kowe. Ya cemburu ta Bu Kesi cemburu sama saya. Enggak, ora cemburu karo kowe tak liarke wisan. Padane kewan ora. Ya nang. Lelampahan kang Ngono kuwi meliuk-liuk kaya ngono kuwi. Lho kuwi lho kena dirungokne lho, Tik. Ngene sadar Tik ora. Sik to Pak Yoyo. Apa? Bapaknya kan belum kenal sama saya. Pak jenengan namanya sinten Pak?
Pak. Lho wedi to, bareng tak tenani wedi to, ndelik to. Saya buktekno suaramu sing apik kaya apa coba. Ayo njajal. Ayo. Terus. Hup, oper nong, winong, ayo. Aja ngono Pak Yoyo, aku rung nyuwara lho Pak Yoyo, sampean jo sia-sia lho. Urung nyuwara ta? Aku setia lho karo sampean, piye Yo to? yo. Iya. Nek sing anyar lali sing. Ndang. Hadresno tilas nadyan henengku bekas hamara. Wah, jan suarane kaya Happy Prahara, ayo. Apik nek ciri khas dhewe-dhewe kok ya. Lah pancen Pinong suarane iki mari gemes, ayo. Lek Mbak Tuti iki mari mungkuk-mungkuk ayo. Kudu muka. Ya Pinong, ya nang, tarik nang. Ayo coba. Gebuk asmara. Pinang meneh.
Yayi kene jan luman. Loman budaya masyaallah. Nggih. Ning mangke menawi nyawer teng Winong mawon tutik mboten sah, Pak. Aku wis akeh, Pak ya. Aku 200. Wah, pamer. Nggih, terima kasih. Yuk. Cedetan sastra. Dadi. kasih. Luar biasa. Wow, saking Pak. Niku panitia nyuwun memanik, Pak. Memanik? Nggih. Oh, ya oke. Sik, lho hop, nyanti kono ae. Tak golekne tambah. Ayo tang lintang. Ayo. Telu iki. Ayo. Wah, winong ambek kamu megah-megah tenan to? Heh? Mboten, kula sehat kok. Kula kulino ngenten iki, Pak. Biasa. Wah, aja ngono. Dikulinakne renang ben napase landung. Mboten kula nggih kulino ngenten iki, Pak, gerak nek malam-malam. Oh, kulino megah-megah ngono. Nggih, oh, biasa. Iya, syukur tok lek ngaku dhewe. Butuh nafas buatan enggak, Nong? Butuh nafas buatan, Ra? Enggak. Nggih. Oh iya. Sik. Ora apa-apa, Tang. Ayo ki sik. Oh iya, ayo. Ditanjakke no telu. Ayo wis loro mau. Ayo. Ora apa-apa. Ayo. Wes iki ya. Niki bocah niki pinter ngecuk. Nah, ngecuk. Mangke kula tampilne ngen goro-goro. Dadi dhek iso nembang karo gitar cilik nika. Ngecuk jenenge. Nggih. Mangke ngen goro-goro. Ya, Saiki memanik dhisik diaturake. Ya, Piye Nong, napasmu wis penak? Pun. Oh iya, apik nek ngono. Aku semelang lek nganti enek sinden semaput. Lah ya. Mboten kula aman, Pak. Yo, diaturake. Langsung kemawon. Memanik karya Ki Sun Gondrong, Tulungagung. Ya, dados.